Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadits Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa khairin anbiya wa mursalin wa syuhada. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa ja'alna khalisin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahdhir minal i'tirad 'ala sunnah. Bab larangan utawi ancaman mengo 'ala sunnati ing atase sunnah. Jadi ancaman wong iku ora gelem nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi panci agama niku ada dua sisi, nggih, dua sisi. Maknane agama nek mau lakoni iku yo nggawa kemuliaan, agama nek mau tinggal yo nggawa kesengsaraan. Jadi dua sisi. Mula ana bab larangan wong nglanggar sunnah. Yuhka anna ahadan arada ayusalliya nafilatan ba'da salatil fajri fa ankara alaihi Sa'id ibnul Musayyab atau Ibrahim bin Adham falam yantahihi faqala yu'adzibuka Allah ala hadhihi shalah qala yu'adzibunillah ala shalah qala la walakin yu'adzibuka ala mukhalafati sunnah. Niki dipun critakno bilih ana wong lanang niku ngarepno utawa kepengin nglakoni salat sunnah sause fajar. Berarti salat sunnah sause napa salat subuh. Fa angkara alaihi Sa'id, karo Mbah Sa'id utawa karo Mbah Ibrahim bin Adam itu dikandani dilarang. Tapi falam yantahi, dilarang. Tapi piyambake ora mendo, tetep nglakoni napa salat sunnah sadurunge sabare subuh. Faqala akhire Mbah Ibrahim bin Adam ini ngendika yu'adzibukallah ala hadhihi shalah. Awakmu iku bakal diazab pangeran sebab awakmu nglakoni salat. Awakmu bakal diazab pangeran mergo awakmu nglakoni salat. Lah wong sing dilarang iki kandha ngene lho, mosok ndak mosok aku iki salat mosok diadab karo Gusti Allah. Salat iku perkara apik mosok aku diadab. Mosok gara-gara salat aku diadab. Mbah Ibrahim jawab malih, la walakin yu'adzibuka ala mukhalafati sunnah. Ora. Jadi pangeran iku ora ngadab awakmu sebab nglakoni salat, ning ngadab awakmu sebab awakmu mbantah karo sunnahe Kanjeng Nabi. Mung ngono tok, mung piyambake niku mbantah sunnahe Kanjeng Nabi, ora krana nglakoni salat. Niku mangkane awake dhewe kudu hati-hati, nggih, hati-hati. Jadi dua sisi. Hukiya anna rajulan angkara ba'dul fuqara ala laqihil asabi' ba'dal aqli kama huwa sunnah fa nama ar-rajul wa lam yastaqid illa wa asabi'uhu mafsulatan. Diceritakno maneh ana wong iku ngingkari wong bar mangan dilati tangan. Jadi wong bar mangan, dekne iku ingkar. Wong bar mangan kok terus didilati kok njijikno wong. Lah ya. Padahal alaihi apa jenenge padahal huwa sunnah, kama huwa sunnah. Padahal wong bar mangan dilati apa iki jenenge driji iku sunnahe Kanjeng Nabi. Ya mbake mung ingkar tok nang nggone dodo. Wong kok wis wong desa pikir mangan kaya-kaya apa kewadukan. Kok gak oleh ana sing jebret belas.
Piyambake ingkar padahal iku sunnah. Piyambake fana merojul terus dipiyambake akhirnya turu. Barang turu piyambake niku tangi illa wa asabihu mafsulat. Dene turu terus tangi, dene ku ora nemokno tangane kejebot tangane ku dicopot kabeh. Nauzubillah min. Yo copot. Mane tangane dicopot. Lah saniki kaumpamane jenengan ngene, alah paling kono kitab tok ngono ya tegak ya. Paling ngono ngene kitab tok aja ngono kuwi. Dadi maknane wong kok nglanggar sunnah, contone ingkar karo wong bar mangan ora pun dilati driji. Iku iso uga nyebabno panci drijimu ora sehat. Ya, iso nyebabno driji iki ora sehat. Padha karo ngendikane Kanjeng Nabi, wong salat kok amma yahsal ladzi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam ayu hawilallah ra'sahu ra'sa himar. Kanjeng Nabi tau ngendika, apa awakmu gak wedi ndasem iku dirobah dadi apa khimar. Nalika awakmu ndisiki imam ngangkat apa sirah. Apa awakmu gak wedi nalika imam mau disiki ngangkat sirah? Wedi apa? Wedi nek sirahmu iki bakal dirubah Allah dadi napa khimar. Maknane khimar iku apa maknane khimar? Khimar iku maknane kewan. Kewan iku ora roh duwe ya. Bodho ta gak bodho kewan iku? Bodho. Yo duwe kuping, duwe mripat, duwe cangkem ning ora iso ngomong. Maknane nalika awak dhewe iku nglanggar sunah, alah jare sapa ngisi imam kok mosok dadekno khimar. Artine kok umpama ora dadi ndas khimar tenan, ndase dhewe ku mung klontongan, kaya ndas menungso ning isine isi kewan. Paham ya maksud ya? Dadi ngono maksudnya. Jadi kaya ndas menungso tapi isine kaya khimar. Dijak ngaji ya moh wong khimar kok dijak ngaji. Dijak lakoni apik ya moh. Wong khimar kok dijak lakon apik. Jadi maknane nalika awak dhewe iku nglakoni sunnah, nglanggar sunnah, itu pasti ada konsekuensi, ada tanggung jawab awak dhewe sing ora genah. Ora usah ngremeh maksudnya. Walah aku wingi ben ngono-ngono dhisik imam ya ora apa-apa ndasku isih utuh. Iso uga ndase isih utuh, tapi jerone wis kaya kewan. Paham ya? Ngono. Kopi ayo ya putih ya ireng padha tapi isine napa khimar. Isine khimar mesti kan pilih kewan. Senengane muring. Iku lha jenenge khimar. Dadi padha. Jadi padha karo ngene. Bar mangan krana sunah dilatih apa jenenge iki? Dilatih driji. Ya lakoni. Nek lamo lakoni iso ku driji ku kaya bentuke isih rupa driji, ning sudah tidak berfungsi. Mbah asam urat, mbah gak kolesterol, gak kena tinggo teko. Paham ya? Jadi maknane iku nglakoni sunnah iku mesti nggawa barokah. Kula tak cerita. Kula niku gadah kanca tenggene Kalimantan. Piyambake niku nglampahi apa sing dilakoni, apa sing tinggi-tingkano Mbah Mun, rupa apa? Nek santri sarang, ya santri sarang iku Pak Isirat iku roh Pak Isirat. Bar malam Selasa karo malam Jumat iku diutus maca Yasin Fadilah. Jadi kapan pondok iku ciri khas Yasin Fadilah, malam Selasa karo malam Jumat. Akhirnya piyambake niku wangsul saking griya, saking pondok mulai nikah. Piyambake selamat tenggene
Kalimantan iku yo ora tau nang ngene pondok. Blas ora tau sowan. Mbah alasane apa mbah ora duwe apa piye? Ora paham. Ya umpamane yo adoh nggih. Tapi piyambake niku selalu ngajekno apa sing dingendikano karo Mbah Mun. Maca Yasin Fadilah. Nang ngene kono piyambake ra dienggo. Wonge pinter. Pondoke pirang pompai daerah kono pondok akeh. Ning ndekne iku gak ana sing lirik blas. Ora ana sing lirik nek ndekne iku apa jenenge pondokan sarang wonge yes pokoke wonge biasa. Tidak ada sing ngatur rono sowan tapi njaluk ngaji gak ana. Siji mangsa piyambake niku garwane niku hamil. Bareng hamil, ya mbak ini ku ngipi ketemu Mbah Mun. Ngipi ketemu Mbah Mun itu dihentikan ini. Cung, anakmu sok nek lahir, jenakno Amirul Haq wan Nawa. Sapa? Amirul Haq wan Nawa. Ya mbak tangi, barang tangi mikir. Mbah Mun kok ngutus apa jenenge anakku kok diwehi jenenge Amirul Haq wan Nawa. Lah ngono nek lahir wedok. Ngono, ngono nek lahir wedok. Tenan, akhirnya barang singkat cerita wong wedok iki mau ngelahirno anak, ndelok lanang. Akhirnya jenenge apa? Amirul Haqqi wan Nawa. Pun wis beres niki. Lah siji mangsa Mbah Maimun niku tindakan teng Kalimantan. Pengajian dengan Kalimantan ndelalah kepanggih karo santri niki wae. Mandhap saka panggung piyambake nyalami barang nyalami niku piyambake mboten kenal, Mbah, mboten kenal. Artinya Mbah Mun niku mboten mengenal secara zahir. Nang ngene pondoke ya biasa mesti ora dikenal Mbah Mun kok intine niku. Mbah Mun mandhap saka panggung niku salaman kalian ngendika, "Cung, anakmu mok jenakno Amirul Haq wan Nawa tau gak?" "Nggih, Yai." Padahal wong ora kenal karo Mbah Mun. Ya, sesuatu yang koyok-koyok tidak mungkin menjadi anakmu wis mok jenakno Amirul Haq wan Nawa tau urung. Sampun, Yai. Barang ngono didongakno, dicekel suwi didongakno. Lah nalika pas didongakno ngene wong wagi disaksikan kiai-kiai akeh nang daerah kono. Akhire takok, iku sapa iku? Kok sampai Mbah Mun nyekel suwi terus diduk sapa iku? Singkat ceritane bareng dene wis iki bar dekne sing asale iku ora tau dikon pidato, ora tau dikon ngewangi ngaji, bar iku piyambake niku kakean job. Apa kakean job? Jadi pondok-pondok sing asale blas gak ngelirik piyambake niku dilirik kabeh. Ya, kon mulang kene, ngulang kono, macam-macam. Jadi maknane wong nglakoni sunnah utawa nglakoni apa sing dingendikakno karo gurune dhewe itu ternyata memang nggawa sesuatu yang di luar nalar. Semono uga ya bakal di luar nalar nalika awak dhewe ninggal sunnah. Bakal apa jenenge ngrasakno ancaman sama Gusti Allah. Wong bar mangan, ape mangan, sapa ape mangan, apa syarate? Syarate apa? Bar ape mangan apa bismillah. Engko bar mangan apa terus dilati, iku nek mangane mulo. Mangane ape ndi mulo karo sedoan? Apik mulu. Iku ngamal sunnah. Ana cerita mana iki cerita ayo, cerita Mbah Salim yo. Jadi surat Yasin iku ayatnya piro Pak Kaji Sirat? 80 piro? 80 piro Pak Kaji? Telu ya? 80 telu. Surat Yasin iku suratnya ana 8. Tau hitung piye iki? Tenang.
Sajane. Kaya ahli Quran aja. Jadi surat Yasin iku hurufnya pira? 83. Sing 80 iku dibagi papat. 20 kawitan dibagi papat 20. Jadi sing 20 awal nalika ana wong nglakoni Yasin. Mau Yasin fadhilah iki Yasin. Padha ae ya, padha ae. Jadi iki nglakoni Yasin iku hurufe ana 80, sing 80 iku dibagi papat. Sing 20 nalika ana wong maca Yasin kok 20 ayat. Iku wong mau ora bakal barokah iki, wong mau ora bakal ngrasakno rekoso ing dalem donya. Ya, penataga ya. Dadi 20 pertama. Dadi nek kowe sing ngrasa rekoso, berarti Yasinmu ora patek mawa. Ngono lho maksude. Dong ta ora iki. Jadi surat Yasin sing 80 dibagi papat. Sing pertama orang ngalah ngrasakno apa jenenge rekoso. Lha sampe wong nek meh mati, angel matine wacana surat Yasin. Jablas ya. Cepet apa aku sing maca cepet ora kan. Aku nek yo mau mati ya Allah ya Allah. Iku sing pertama. Sing 20 kedua. Awakmu bakal mati, maksudnya sok nek mati ora bakal mati. Sok nek mati, awakmu bleng padha karo matimu ing dalem dina Jumat. Manane malaikat prei ora nako. Lho kandhane libur. Jadi ku 20 sing kedua. Jadi kan maca Yasin sregep. Ya, nggandu niku setiap bar maghrib mesti maca Yasin. Tenan, titik. Iku sing berarti nek ana wong maca Yasin uripe kepenak. Nomor loro bleng mlebu kuburan orang arah dikisap karo Gusti Allah. Lah sing 20 sing nomor 3 dibagi papat sing nomor 3 awakmu iku nalika nang nggone padang mahsyar bakal ditutno payung. Ditutno payung, aup-aupan. Payung iki ora usah nyekeli. Rumahnya nyekeli ngene ora camah iku jenenge. Kowe mlaku nang ngene padang mahsyar iku ya ana payung ngono ditutno. Kowe mlaku rono ditutno. Aup-aupan nalika dina ora ana aup-aupan. Jadi payung iki lho terus ora usah kuwatir, Mbak, ya. Sing Yasin ora usah kuwatir. Iku Yasin. Sing nomor 4, 20 sing nomor 4 iku nalika sampeyan mlebu nang ngene swarga, iku gak dikisap, padha ora dikisape. Sadurunge mlebu swarga iku malaikat-malaikat nang swarga iku padha nggawa klambi ganti, seragam. Sing seragam iki diwehno wong sing ape mlebu swarga. Jadi sampean dipapak, Mbah. Iku khasiate napa maca surat Yasin. Sampean dipapak karo malaikat-malaikat. Duwe kelambi sing paling apik seragam. Mangane sune sampean bareng-bareng maca Yasin ngene kene menawa ya seragam badike bareng. Ngono ya. Iku wong nek gelem ngistiqomahno maca surat Yasin. Lah 83 mau sing 3 isih 3. Sing 3 iku apa khasiate? Barokah apa barokah maghfirah rahmate Gusti Allah. Jadi 83. Jadi maknane kula pun sanjang lan jenengan. Wis ta santri utawa umat Nabi aja pisan-pisan mlaku utawa ambekan utawa nyawang kejaba ana perintah saka Kanjeng Nabi. Blantek iku ana perintahe mbok ora gak roh aku. Ana ta sih? Oh, ana ya.
Yo bakul sapi yo. Ya mana bakul sapi yo sama-sama bakulan sapi, bakulan wedhus, nokan rumangkang-rumangkang. Nek sama nunggu sempat nunggu Madinah, muga-muga sono Madinah ya. Sama niku golek tabarukan. Tabarukan iki goleki tabarukan, goleki cagak payung sing paling kiri ngarep. Jadi ki madhep rono, pamane madhep rono ndi ngulon, nek nang kono madhep ngidul, golek cagak payung paling depan, paling kiri. Berarti iku pas ngarepe daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ngono? Kira-kira disinyalir, kira-kira ku biyen Kanjeng Nabi nek nyancang sapi, nyancang apa jenenge iki unta nang ngene daerah kono. Ya, ngono-ngono tabarukan maca selawat wis yo. Engko mulai sapi lemu. Nek ndang iso nang ngene Mekah mesti paham ya, iku tabarukan. Iku ya sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi manane wong kok nglakon ninggal sunnah, iku maknane iku bakal nemoni perkara sing ora genah. Contone sunah Kanjeng Nabi, makmum ora kena ndisiki imam. Kok ndisiki ndase dadi imam. Nang ngene kene ana kedadian tenan. Ra'su dzalika rajul ra'sa himarin wa kana yuhaddisu talibin min wara'i hijab. Jadi nang ngene kene kalau cerita tenan bahwa apa ana kiai ahli hadis tukang ngulang piyambake ini siji mangsa ndisi imam. Imame urung tangi dekne wis tangi. Ndilalah piyambake iku diganjar karo Allah. Ndase dadi imam. Padahal dekne iku butuh ngaji. Apa gak isin dekne? Dekne butuh ngaji dekne apa jenenge ahli hadis. Jadi nalika ana santri-santri kepengin do ngulang, piyambake niku menutup diri. Nek ngulang nang nggone gurine hijab, nang gurine apa iki? Satir. Lah ana siji santri sing kepengin ketemu. Wong ketemu karo kiai kuwi termasuk sunahe Kanjeng manroani dakhulal jannah. Wong kok ngaji nyawang gurune nyawang gurune, wong nyawang niki iso mlebu nang ngene swarga. Lah nene iku kenceng. Pokoke aku kedah kepangen jenengan, Mbah. Wong hadise Kanjeng Nabi ku wong kudu nyawang karo wong alim. Nyawang karo wong alim iku padha ae. Padha-padha sunah Kanjeng Nabi perintah. Kok sampean larang ku pripun? Terus akhirnya piyambake kenceng mlebu tenggene panggonan sing mau diwehi satir. Kaget piyambake. Jebule piyambake niku napa wajahe kiai napa dadi masyaallah. Jadi saiki pemane ana kiai, bentuke ya kiai, tapi uteke utek apa ke? Ana ta gak ana niku. Ana uteke-utek gimana ya akeh. Bentuke kiai neng uteke-utek kewan. Akeh kula wingi tengene Putih Sarang niku. Kalih Bapak durung ngendikani. Saiki ku dadi kiai angel, Cung. Saiki apa dadi kiai ku yo angel. Umpama awakmu ku gak kiai, minimal punya jiwa kiai. Ya, nek ora kiai, sampeyan punya jiwa napa kiai. Mane piye jiwa kiai kuwi? Jiwa kiai ku manane dipisah wong ya wis ya. Iku jenenge jiwa kiai. Wani kowe, Mbah? Tak lehno kowe, Mbah. Nggon. Lho aja ngomong akeh sing ngono lho. Iki ya sunah Kanjeng Nabi metu kok ngene masjid didoni wong biasa. Kok mau didoni sirahe diwehi tretong apa iku? Unta. Biasa. Sun rumah sam. Kok lagi kiai ora duwe amplop kok mring-mring lah apa ya? Iki ra trimo ngono, dinyek diwehi didoni Kanjeng Nabi. Dadi nek sampean lakone kok dilalah dinyek wong alhamdulillah. Iku jenenge jiwa kiai. Ya kaya ngono panci piye urip ya kaya ngono. Ya iku jiwa kiai. Lah, Bapak pengen dikon kene. Dadi nang ngene kono iku ana
ana kula dipun critani dek wingi. Dadi mbah bapak cerita. Dadi Mbah Mun niku tau duwe santri, sing santri mau gak tau ngaji. Tapi jiwane jiwa kiai. Piyambake niku mergawe nyel, kayunan, minyak, macam-macam. Kayak karo Mbah Salim minyak, kayunan barang, Pak. Kadang nang pondok distori ini. Tapi barang sepuh-sepuh meh tua-tua niku piyambake niku manggon tengene daerah tertentu mbuh Jombang napa pundi, piyambake diangkat dadi kiai. Santrine pirang? Apa piyambake niku tidak luarnya tidak kiai wong ora iso ngaji, tapi jiwanya jiwa kiai. Kok delalah akhir hayatnya piyambake pondok pesantren gede. Nggih. Lah saiki pertanyaane, piye carane wong duwe jiwa kiai? Lah iki pertanyaane piye? Piye carane? Yo siji ngaji, nomor loro nglakoni sing mok roi nek iku sunahe Kanjeng Nabi. Dadi aja pisan-pisan awakmu nglakoni perkara sing perkara mau ora ana ngilmune sangka Kanjeng Nabi. Dek iku tani, dek iku mergawe macul, dagang, usahano iku minimal sadurunge mergawe sowan sik kiai. Mbah, kula nyuwun pangestu. Ana apa? Badhe bakul sapi, Mbah. Oke, sok. Nek dina 13 ya ngono ya. Sementing aja pas geblak kowe mulai ya ngono ya. Ya minimal kaya ngono. Ya. Saiki kaya wong ngene. Wong iku tau cerita ana wong ora tau duwe apik, ana wong ora tau duwe apik. Apik mok sepisan tok, ya, apik mok sepisan. Ngono ku wae mung roh bleduke jarane kiai sing ngaji. Ora lho kiai lho, bleduke jarane kiai sing ngaji. Ngono untuk syafaat. Wong duwe anak. Sunah Kanjeng Nabi, anakmu kudu duwe jeneng sing apik. Mergo asma kinarya Jawa. Nek anakmu wedok, elokno bapakmu. Wedok maknane elokno bapak. Kawitan hurufe bapak iku didadekno kawitane hurufe anak. Cara bapak iku jim berarti anak ya kudu jim. Pamane jiman, nek dina wedok ora bener. Jihan, Mbah Jimah, ya. Jum'ah ya, ngono. Lah nek anake lanang, wae anak, wae milu mboke. Iku sunahe. Wis ora ngono sampean di anak ya ora nganggo hitungan ngono. Ora mau wae jeneng ya awur-awuran. Ngono nggonku ana wong jenenge iku musyrikin. Tahu kurung ya? Ana Mbah nggonku jenenge mus. Ketoke kok bahasa Arab jenenge mus. Ana nek jenenge apa ya? Farji. Ana parji ana tenan. Farji makna apa? Apa? Sarung marane ora sarung marane. Ana parji. Dadi wis jenenge wis awur-awuran ya. Wis ora tau nganggo sunahe Kanjeng Nabi. Tapi nalika pas jenakno jeneng ngundang kiai. Jenenge ora sunah ya. Kelakuane ya ora sunah. Wis sunah kabeh. Tapi piyambake pas ape apa nang jenenge pupak puser nyeluk minimal dalam kehidupan awak dhewe iki ada salah satu sing siji iki ana kiai mergo iki sunahe Kanjeng Nabi lan iki sing iso nyelamet. Dadi lamun sawamu ditakoki nang nggone kuburan jenengmu sapa? Parji, Mbah. Ya. Kowe jenenge sapa, Par? Jeneng kok Farsi ku piye, Jajan? Musyrikin.
Iki wis ketolak kabeh ngono kuburan. Alah kowe ono mlebu neraka ngono ya. Tapi sana siji. Loh, tapi ngene Mbah, aku nalika biyen niku, nalika aku dijenakno iku pupak puser, 7 dina iku lho pas 5 dina. Kene 7 apa 5? Kene 7 apa 5? Iku milu sapa sih? Dia kandhani kok. Engko nek 7 dina hawane kaya 7 dina wong mati ya. Padahal nek Kanjeng Nabi ku sunah pira 7. Tapi wong Jawa nek 7 dina gak ani Mbah ya. Gak ani Mbah. Aja ngono. Aja ngono Mbah iki tenan iki Mbah iki. Ya. Hitung dina boleh nek guru 5 dina Mbah. Pokoke sing penting ada 5 dina, ada 7 dina, sing penting undang dia wis beres. Mergo jenengmu wis ditolak, kabeh wis ditolak, isi ana sita apa nalika pas jenakno pas 5 dina mau ditekakno kiai. Lah wong nyawang kiai tok iku wis nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kabeh iki ora iso kabeh, ora iso kabeh. Nek kabeh malah ngrepotno kiai kowe. Wape nang sawah sowan. Engko mulai kok sawah repot iku ya. Ya repot iku ya ngono ku ya. Sing penting ya ada kowe nglakoni perkara iku ana ilmune, sing ilmu iku sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya iso uripe slamet, ora nekakno balak tapi nekakno mul. Ya al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله